Dian Hapsari Susilawati. Ini rada maju kene, Mbak. Wah. Pi dalem saking pundi, Mbak Dian? Saking Podang Sambirobyong Magetan. Oh, asli putra daerah. Podang Sambirobyong Saking Magetan. manuk Podang, apa? Orang gawe Manuk. Podang. Mbak Dian Hapsari Susilawati. Terus sekolah menapa sampun lulus atau sudah berkeluarga? Nggih, aslinipun Jawa Tengah meniki hijrah dhateng Magetan. Oh, asli Jawa Tengah hijrah wonten Magetan derek kakungipun ngentutne jago. Ngentutke kok ngentutke. Ngentutke. Hebat Mas Mondol. Wong enek wanut dayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang boyo mawate aja ngemu sudama. Wong awakmu kok malah menengah iki lho njur kepiye kowe kuwi? Iya. Dan yo oleh anyar. Wong kok ayune kaya ngene to Mas Mondol. Lah iya. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ya ora pengen ngetok. Lencir kuning merati, sapa wonge ra pengen nyipok. Piye dal Pak Cipok? Modele kaya ngene tak cipok muni. Muni piye? Puk. Lah. Cangkem kok kaya bukaan botol. Nuansa percintaan. Mas, iku ora bukaan botol. Apa Mas? Kayak silet pitik. Oh, si ora oleh muni silit. Lah kowe muni. Lewi. Iki coba. Minimal iki ketemu wanita sing kaya ngene iki minimal yo digandring lah. Gandrung. GANDRUNG mateni NG. Gandrung. Gandrung ding. Iya. Sing nuansane percintaan. Nuansa katresnan, Ah. nuansa cinta kasih, nuansa percintaan karena kita adalah cinta damai, cinta persatuan dan kesatuan. Oke, silakan Mas Mandel. Slindro. Blangkone dicapat ini lho, Ben. Lah. Malih Padang. Lho ngenyek, padha karo ngarani ndas iki lampu napa piye? Kok kira lampu. Iki ngono dudu lampu. Iki Dudu ngono lampu. bakso beranak. Kowe iki yo ngawur. Lah apa kuwi? Iki dudu lampu, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Kena tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilat Sing arep dilat iki sapa? Wis syukur. Ah iki jelas kok. Mas Raga nduke kok gak gowo. Nah. Tak ganjel isik Mas ben gak ngledek kae blangkonmu. Ngene ketara nek bangkon sewan. Lah wong yo sak pethuke iki mau. Ah, sae to Mas. Apik. Sae. Ayo Jan. Rukun Islam. Alah. Wong gandrung rukun Islam lho. Gandrung ya percintaan. Mas yo gandrung percintaan kudu eling 5 wektu. Nah. Oh, ya ora apa-apa berarti. Ora apa-apa. Rukun Islam ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih. Kok Tunduk kelawan panyuwun saking Mbah Kuat. Kagem jamaah sedaya. lah alah, Mbah Kuat iki wong ngegong ning kono kaya melok njaluk. Kaya melok njaluk. Kok tumbas. Nggih. Enak rukun Islam ya ora apa-apa. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa, aku duet karo Mbah. Nggih, mboten napa-napa. Dijumbuhke. Rukun Islam. Apik lho suarane. Apik suarane. Raine sing elek iki. Ya nek pengen apik yo dicet. Lakuane bareng. Kang 5 puniki. Bojone ya wayu lho jane. Ya ayu tapi gene ndase. Yo enek tapi nyenil. Katindakno mring para sasama. Coba ganti sliramu Yayi. Coba ganti sliramu Yayi. Alah. Ya seneng kok. Ndek. Aja pada Aja nganti